Telepon goblok wae lah. Halo, Bro. Posisi ning ndi? Oh, ning omah. Anu, Bro, njaluk tolong. Mentore babe kentekan bensin. Tolonglah gawe bensin rene ya. Sebotol wae. Oke, ya, suwun. Halo. Monggo mlebu, Bro. Njaluk bensin ya? Iki sing diisi. Kuwi motore babe kuwi, sing abang kuwi. Nah. Oke. Suwun ya, Bro. Iya, padha-padha Kang. Oh, aja cek, Bro. Oh. Iya, Kang. Iki karo mobil ya, Bro. Heeh. Aku jadi penasaran iki. Cara kuwi dodolan bensin eceran ngono ya untung, Bro. Ya untung Kang. Berarti kaya pom mini barangnya ya untung ya? Ya untung. Nah, tapi aku maca berita kok Pertamina rugi ya, Bro? Bahaya wong. Lah Kang, ngopi wae rasa bahas kuwi.